saparan mangambar mas Diwangsung mono madilui ana sasmintaning sun jagat wasisaning Upadara paman Plasa Jenar ayo ndadekake kagiat pengendara si paman marira pinci wonten ngajengan manira paman Patih Harya Sengguni kawula nun Kirana Prabu nyawa-nyawa jimat kula wanter sabda pangandika paduka anak Prabu ing Ngastina dhateng ing bapa ing kematian keparing ing bapa cemadhong dawuh nggih kawula nun paman Plasa Jenar nggih kadiparan anggone si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Pranata tata rakiting negari Ngastina paman Patih Harya Sengguni para diake matur marang manira paman Plasa Jenar anak Prabu sesembahan kula menawi paduka ndang obat tata rakiting praja sadaya boten badhe anguciwani para kawula sami sayek saeka kapiyakar luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhaipun prabdi prajurit mboten kendhatanipun sami gegladen olah kridaning aprang sawanci-wanci praja paduka katemping paramuka mboten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kematian remuk kasawurna putung semangga kabandhem nonggir kawula non ndadosaken suka marwata suta raos sing manah mboten langkung pakaran ingkang utama tindakna selawase lan mrayogekna anggere paman lenggah madaning Daturaya sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara namung drenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektenipun ingkang abdi kematian kunjuk ngersa paduka anak Prabu paman Plasa Jenar kula tampi dawuh sami-sami paman Harya Sengguni mugi kasekecakno anggen sing ngandika lenggah kawula nun ninggir anak Prabu ngestu padha dawuh paduka anak Prabu ing Ngastina Bapa Banduna sarau paduka Bapa ing Sukalima kula ngaturaken karaharjan rawuh sing ngandika Bapa Drona wonten ing Datriya Praja Ngastina Bapa Banduna ing Sukalima astaka swala sila berdaba swalu gimbal semerante hawala kula nuwun inggih nger tansah pinanganing kawidatan ing sambikala sowanipun ing Bapa ing Sukalima manggiya widada niskala sowan kula mboten manggal setunggal menapa namung kemarin ingkang Bapa ngaturaken pudya astutinipun ingkang Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu ing Ngastina nggih anak Prabu Duryudana sampun kula tampi karya bumbung raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen sing ngandika lenggah kula naknan sampun boten kirang mriki piswanipun ingkang Bapa ing Sukalima wonten ing Daturaya negari Ngastina dinten sak mangke menika nggih anak Prabu Duryudana Dimas Surtayu kadhahipun kakang prayogakno nggone siadi ngadhep ngarsanipun kakang lho diwaji sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang rayipun Surtayu namung drenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga wing pangabektenipun ingkang rayi kunjuk ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu datompo siadi atur bekti kelawan pun kakang ora liwat pangestunipun kakang Pratakna mring sagung kadang ingsun kanggo gantung sebo lan sangjaning para nayaka aja ngantur nang padha saur manuk jeneng manira diababarake wigatining pasewakan lho diwaji menapa sampun paduka dawuhaken ingkang rayi tartemtu tansah ngestu padha dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pangayoman kula ing Ngastina Koko Prabu sesembahan kula Koko Prabu pangayoman kula ing Mandura sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken pasegan monokrami
kunjuk sanda pepodo paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura Koko Prabu Baladewa Koko Prabu Semban kula jagat wasesane Bathara Wayaptara jagat Pathik Indra Jaladewaku Yai sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Ngaraka ing Mandura dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yai Prabu Ngastina asung pambaginipun Yai Prabu sampun kula tampi akarya bombong birawaning manah namung kepareng ing Ngaraka ngaturaken salam taklim kula kunjuk ngersa paduka Yai Prabu kadang kula ing Ngastina Yai Prabu Duryudana Koko Prabu kula tampi amwahana kasantosaning lair batos kula mboten langkung kasekecana anggen ngandika lenggah Koko Prabu Baladewa Yai sampun boten kirang prayogi piswanipun ing Ngaraka ing Mandura wonten ing Gatul ya Praja Ngastina dinten sak mangke menika Yai Prabu Duryudana Koko Prabu sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi langkung wigatos kepareng ingkang rayi ngaturaken sepinten agenging kalepatan kula dene kula wantun hamboyongi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu wonten negari Ngastina dinten sak mangke menika nyatanipun kula menika tinampa taruna langkung sepuh paduka Kanjeng Koko Prabu nanging ewa semanten paduka kepareng rawuh wonten negari Ngastina ingkang rayi ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu ing Mandura Yai kadang kula ing Ngastina sampun dados kewajibanipun ing Ngaraka ing Mandura jer nyatanipun kula menika dados pengayomanipun kadang-kadang kula Sata Kurawa mila sampun ngantos katimbalan ing wanci rina nadyan katimbalan ing wanci ratri kula mboten badhe suwala malah kaselak raos ing manahipun ing Ngaraka ing Mandura daya-daya kula prapting datul ya negari Ngastina pengajaping manah tanana liyan kejawi amung enggal kula mangertosi menapa to sababipun dene paduka hamboyongi dhateng sawanipun ing Ngaraka mugi pareng ambabarana ingkang wigati dhateng Ngaraka ing Mandura ingkang Ngaraka nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama paduka Yai Prabu lan kula sagah minangka dados cecala obor penggalih paduka angudari reruwet penggalih Yai Prabu Duryudana ing Ngastina Yai Prabu kadang kula taruna Yai Prabu Duryudana andrah ingkang puspita kasiliring samirana mrih sekan kadung ngas kandanya maweh raras renaning driya Koko Prabu Jimat Semban kula Koko Prabu Mangayawan kula sampun dadosaken cuwaning penggalih
jengandika ka Prabu kula boyongi wonten negari Ngastina dinten sak mangke boten benten kalian lampahan ingkang sampun nglampah pendak-pendak ingkang rayi nglempahaken sangganing para sepuh pendak-pendak ingkang rayi ngawontenaken pasewaken ingkang bene kaladat ingkang sampun boten sanes kejawi namung rembak dhateng para Pandhawa ka Prabu jagat Dewa Bathara jagat pangestu kula Yayi jejering kula menika tiyang sepuh nyatanipun pendak-pendak kula katimbalan sowan wonten negari Ngastina pangajaping manah kula wiwit kula bidhal saking negari Mandura prapteng negari Ngastina mugia sakmangke Yayi Prabu ngrembak perkawis sanesipun upaminipun perkawis kaprajan perkawis Kanalindran perkawis negari Ngastina menika langkung prayogi nanging sabab menapa to pendak-pendak ingkang raka sowan katimbalan tumunten sampun prapta wonten dhateng negari Ngastina Yayi Prabu tansah ngrembak dhateng para Pandhawa apan menika ingkang badhe kula rembak wonten negari Ngastina upami paduka Yayi Prabu kepareng rembak para Pandhawa ingkang badhe karembak perkawis menapa boten wonten sanes kejawi namung kula kepengin Pandhawa ingkang cupet yuswanipun kula kepengin Pandhawa samangke sirna sakilumahing bumi kureping langit nuwun sewu dasaripun menapa Yayi Prabu paring dawuh mekaten krana priyang sanes Pandhawa menika kaliyan Duryudana kadang tunggal yang Sabtuwarga sumangga anggenipun badhe pestani nanging tumapang raosipun Duryudana Pandhawa menika mujudaken satru mungging cangklakan menawi Pandhawa tasih gesang wonten ing alam padang gesangipun Duryudana boten manggih katentreman anggen kula dados Nalindra boten jenak tuwin boten tentrem mila pangraosing manah kula petangan kula dados Nalindra saged tentrem menawi Pandhawa sampun ngatang-ngatang dados bathang menawi Pandhawa sampun sirna menawi Pandhawa sampun boten saged nyawang gelaring jagat miwahe seming rembulan Koko Prabu Wilatala jagat wasisane Bathara wayah turun jagat Yayi kula nuwun sewu estunipun menawi papan parpatan agung titikal nggan menika kinarya ngrembak anggenipun paduka nggadahi raos gething keburu sengit dhateng para Pandhawa tumunten waya sing pangandika paduka Yayi Prabu paring dawuh Pandhawa urip panjenengan boten sekeca anggenipun lenggah dampar ka Prabu Ngastina menawi Pandhawa tasih gesang panjenengan boten badhe ngraosaken tentrem dados Nalindra Yayi nuwun sewu Nalindra ngendika menika kedah mawi pengatos-atos tegesipun sampun ngantos dipun mirengaken dhateng para kawula minggahing para nayaka lan punggawa satemasa menyebat yen to Yayi Prabu menika nuwun sewu Nalindra ingkang pambekipun singlar saking kautaman ketitik kula nuwun sewu Pandhawa mboten nate gawe kisruh Pandhawa mboten nate gawe rame wonten negari Ngastina Pandhawa mboten nate ngogreh-ogreh Kanalindran paduka nanging pendak-pendak paduka ngawontenaken pasewakan menapa to sababipun wiyosing pangandika paduka Yayi Prabu cetha tur kapireng sanggane para nayaka menawi panjenengan kepengin Pandhawa menika sirna sakilumahing bumi kureping langit Yayi menapa mboten lingsem menapa mboten paduka menika kawatir menawi para kawula menika sami ngraosi dhateng paduka Yayi Prabu Duryudana badhe kula singitaken sedaya sampun sami prisa menawi Duryudana sakurawanipun menika mboten gathuk kula mboten mathuk kaliyan para Pandhawa Pandhawa menika tumrap kula satru Pandhawa tumrap kula menika mengsah mila mboten perlu kula tutupi malih Pandhawa tetep kula anggap mengsah mila dinten menika kelempakaning para priyagung wonten madyaning pasewakan namung badhe kula ajak pirembagan kados pundi caranipun supados Pandhawa menika meruput anggenipun sowan kersanipun pangayanipun Gusti Akarya Jagat nuwun sewu bloko suta blak kutang terus terang mboten badhe kula tutupi nglungguhi Baladewa menika dados wong tuwa menawi kula nderek pirembagan wonten madyaning datulya menika ateges kula menika mboten saged nglenggahi jejering wong tuwa sinengguh Baladewa menika mbanci dimbanciladan mila menawi wonten marapatan agung negari Ngastina menika ngrembak babakan patine para Pandhawa
kula mboten badhe tumut-tumut. Kula mboten badhe nderek pirembagan madaning datu ya menika. Menawi dipun keparengan kula namung badhe midhangetaken kados pundi lereking pirembagan ditenggelangan menika Yai. Oh Prabu, wonten dawuh. Menawi ngaten Kala Prabu menika mboten tresna dalem Pursata Kurawa. Menawi ngaten Kala Prabu menika anggenipun ngayomi dhateng Kurawa menika namung dukuwining lair. Nanging batos panjenengan mboten ngayomi dhateng Kurawa. Menawi ngaten cetha nadyan pendak dinten panjenengan menika rawuh wonten negari Ngastina. Bebasan kadidene angem muli dhateng para sata Kurawa miwah ingkang rayipun Duryudana. Nanging batos panjenengan Kala Prabu sumendhe dhateng para Pandhawa, ngrangkul dhateng para Pandhawa. Sumangga aripun badhe mestani. Sumangga aripun badhe ngostani Baladewa menika lambe atine kepriye menika sumangga dhateng Paduka Yai Prabu. Nanging tumrap kula kewajiban tetep kula tindakaken. Nanging kula warga ugi mboten badhe kantun jaragan tumrap kula Pandhawa lan Kurawa menika sami-sami kula warga. Menawi ngantos kula menika ngawrataken setunggalipun mangke kula dipun sebat wong tuwa sing ora iso adil tumrap kadang-kadange. Mula nyuwun pangapunten badhe dipun wastani menapa kemawon kula nderek. Kula nderek. Dipun wastani Baladewa menika lair wonten ing Astina batin wonten ing negari Pandhawa kula ya manut. Dipun wastani kula menika ratu sing ora duwe jati diri kula nggih monggo. Namung anggen kula kendel menika namung nampakaken dhateng gesang kula piyambak. Sampun ngantos gesang kula menika kelepetan dedusan. Ing nyatanipun bebasan kula menika mboten dahar nangkanipun ing gabul pulute. Paman Haryo wonten dawuh nggih. Menawi saking pamrayogipun paman kula sejenar kados pundi? Nuwun sewu. Menawi paduka ngrembak babagan para Pandhawa menika mestinipun dipun taliti langkung rumiyin. Sinten to ingkang lair batos kalian panjenengan, sinten to ingkang mboten lair batos kalian panjenengan, tegesipun ati karo lati ora nyawiji. Menika langkung dipun taliti langkung rumiyin nggih. Sampun gegampil ngrawuhaken para pinisepuh, sampun gegampil ngrawuhaken para kadang menawi saknyatanipun pinisepuh lan kadang menika kala wau mboten mathuk tuwin mboten sarujuk kan pemanggih paduka anak Prabu Ngastina. Mila benjang malih mugi ya kapitang ingkang langkung permati. Nggih, gandeng samangke sampun kebacut. Mboten dados menapa. Paman Haryo kula aturi asung pamrayogi paring pangandikan. Kula kepengin supaya Pandhawa ndang cepeta umure. Aja nganti pinardawa uripe ning alam padang. Menawi saking pamrayogipun Paman Haryo sengkuni kados pundi? Kula nuwun sewu nggih. Menawi paduka ndang bab ingkang menika prasaja kemawon kula dereng tata-tata rakit. Inggih menika karti sampeka ingkang jimet tuwin memet supados dados sarana pejahipun para Pandhawa margi kedah kebaing pengati-ati. Krana nuwun sewu sampun marambah makaping-kaping wungsal wangsul ingkang bapa menika nggadahi igo partikel supados dados sarana pejahipun para Pandhawa nanging nyatanipun gagar wigar tenantuk karya. Mila kula nuwun sewu dinten sakmangke kula mboten saged munjuk atur nanging ewa semanten sampun ngantos adamel suwa penggalih paduka. Wonten mriki pinisepuh ingkang saestu lair batos jumurung dhateng kersa paduka kula kinten kula nuwun sewu namung kalih inggih menika kula lan Kakang Prembandurna. Mbok menawi kula mboten saged atur pamrayogi bab karti sambeka Kakang Prembandurna sakmangke sampun gadah karti sambeka bab pejahipun para Pandhawa. Bawadurna wonten dawuh kados pundi gumerti kelempur Bawadurna supados para Pandhawa saged wejah sampun ngantos pinarbrawa kamulyanipun. Nuwun sewu nggih. Menawi mejahi para Pandhawa menika janjanipun gampil. Iki. Bebasan angel mijet wae ngeranti suwe banyu sinaring. Menika tumrap kula mayan. Aja gegampangke lho Kakang Durna, bebasan aja ngempukke watu ngatoske banyu. Pandhawa nyatane bola-bali tak kerenap matine ora kelakon. Nuwun sewu. Terus nek miturut Kakang Prembandurna patine Pandhawa kuwi carane piye? Lho, Pandhawa ki timbali wae ana negara Ngastina. Timbali ana negara Ngastina kanthi pawardan
Pandhawa bakal nampa negara Ngastina, mbuh separo, mbuh wutuh. Mengko sawise tekan negara Ngastina, Pandhawa dijak ropian-ropian dahareca, ngunjuk seger. Ning aja lali jroning dahar lan ngunjuk mau, dedarane kudu wis dicampuri wisa racun ingkang neniwasi. Wedange ya diweni racun ingkang neniwasi. Tumuli padha ropian-ropian seneng-seneng. Pandhawa mesti ora bakal ngerti yen to daharan sing wis diaturake marang para Pandhawa kuwi wis diwenehi wisa racun. Kanthi mengkono Pandhawa mangan dedaran sing wis diaturake negara Ngastina, Pandhawa mati sirna margalayu. Hose, sampeyan kelingan mboten? Bab napa? Nalika kula ngracun Bratasena. Kula racun mawi dedaharan, Bratasena ora ngerti nek panganan iku pun kula borahi wisa racun. Wekasan dheweke plak kapidara ngantos kula taleni sak awak, sak ujur. Kula banduli watu, kula cemplungke wonten ing sumur upas. Nek etungane nalar Bratasena mati, mesti mati, ning nyatane mboten. Bratasena ora mati malah entuk tirta rasa kundha. Kanugrahaning saka Sang Hyang Ananta Boga, sapa sing ngunjuk entek sak kendi kekuatane wuwuh 100 gajah. Mongko Werkudara nalika semanten iso ngombe entek 8 kendi. 8 genteng napa 8 kendi? 8 kendi. Mula Werkudara niku kekuatane wuwuh 800 gajah nek ngamuk. Dadi nek miturut kula, iku pertikal sampeyan iku mbebayani. Ya nek Pandhawa ora ngerti, nek ngerti terus ngamuk teng Ngastina. Sinten sing kapitunan? Menawi ngaten sampun ngantos sedaya Pandhawa. Lajeng Mbaka siji Puntadewa dhisik diaturi teng negara Ngastina. Puntadewa diaturi teng negara Ngastina, tumuli diracun tekaning pati. Werkudara tekan negara Ngastina diracun tekaning pati. Mbaka siji urute Janaka. Bar Janaka niku Kulasewa diracuni Mbaka siji mesti tekaning pati. Nuwun sewu. Nek Puntadewa mati sadurunge Werkudara didhawuhi sowan teng negara Ngastina wis krungu Kakangne Sirna Werkudara ngamuk. Pengamuk ing Werkudara sapa sing iso nambaki niku ya iku pertikal sing ora ketemu ngakal, ora klebu nalar. Lho nuwun sewu. Pandhawa dinampake mangke riyen. Niki ya angel padake mikir kaya ngaten iki. Pandhawa diobong teng negara Ngamarta. Nuwun sewu lho sampeyan iku nek diwigo kok kayane gampang banget. Ana tetembungan wit gedhang awa pakel. Teng pundi niku? Lho, mboten teng pundi niku utawa basa sing ngandhake wit gedhang awa pakel omong gampang ning nglakoni angel. Mbah inggih sampun sembrono to Kakang. Oh, sejatosipun ngaten lho cicune. Pripun? Sejatosipun nuwun sewu kula badhe matur ning kula ajri. Ajripun sebabe menapa? Iya, perkawis ajri mergi menawi atur kula sak mangke badhe anyendu. Tuwenan nyenggol dhateng priyagung lenggah wonten negari Ngastina. Nuwun sewu, niki parepatan. Perkara bedaning penemu menika wis lumrah. Tumrap kula jarine wong pinter padha nyebutake jroning pirembugan menika bedaning penemu mujudake satunggaling kaendahan. Mula kula aturi paring dawuh, nek beda penemu ora kena nesu. Nek nesu tegese urung iso dijak pirembugan ingkang apik-apik. Ngaten nggih, Di? Nggih. Nuwun sewu, jane Pandhawa niku gampang dipun pejahi. Pandhawa niku gampang dipateni. Ning gandeng wonten ingkang ngomong, Pandhawa menika wonten ingkang ngayomi. Lah menika lho, ingkang ngayomi menika ingkang gadahi kekiyatan tumraping para Pandhawa. Mula Pandhawa menika handayeng bawana. Pandhawa menika teguh timbul lair lan batosipun amargi Pandhawa menika wonten ingkang angampingi. Pandhawa menika wonten ingkang ngayomi. Ngaten nggih Kakang. Nggih. Sapa sing ngayomi Pandhawa, sapa sing ngampingi Pandhawa? Pandhawa iso tekaning pati wonten ingkang ngayomi satu ngampingi Pandhawa menika kedadipun sirnakaken lang rumiyin. Alit dipun sirnakaken ageng dipun musnahaken. Sampun ngantos tiyang ngayomi dhateng para Pandhawa menika gesang tansah tecaketan lan para Pandhawa. Sapa sing ngamping-ngampingi Kakang? Lho, panjenengan boten ngerti. Pandhawa menika duweni panakawan ingkang ampuh kegila-gila. Bebasan jimat ingkang bisa ngucap, pusaka ingkang bisa kandha. Mboten sane kejawi namung Semar Badranaya.
Semar niku tak derajate ngaceplik. Ning nuwun sewu lho, menika pamong agung. Menika pamonging para satriya. Sapa sing caketan karo Semar sing lali dadi eling, sing bengkong tumuli dadi jejeg, sing tumindak ala tumuli dadi tumindak apik. Menika daya kekuwataning Semar Badranaya. Mula ora ana Pandhawa menika tansah kinayoman dening Sang Hyang Ismaya. Tego timbul luputing lara ora kena bilahi menika para Pandhawa. Sampeyan ngerti dhewe to? Jaman bali segala-gala Pandhawa diobong, kudune Pandhawa wis tekaning pati. Ning gandeng caket karo Semar, mula lolos kaya baya geni. Nalika Werkudara piran babat Wanamarta, sampeyan ya prisa. Wanamarta menika wana gawat kliwat ing tempat semut-semut tatu mati jalma mara keprayu. Alon-alon to Kakang. Ora usah kesusu. Wanamarta menika satu mara satu mati jalma mara keprayu tumrap kula ngaten. Nggih. Ning nyatane gandeng nuwun sewu Pandhawa menika dicedhaki karo Semar. Pandhawa tansah caket karo Semar. Nyatane Pandhawa ora tekaning pati wonten ing Wanamarta ning malah entuk negara ingkang endahe kaluka kaya Karangga Indran nggih menika pun Ngendra Prasta. Nggih. Niku kabeh dudu kok kanugrahan tumraping Pandhawa. Ning niku merga dayane Semar. Sing pancen iso dayani sapa ing caketan karo Semar Badranaya. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Lajeng lampaning kesanesipun marambah makaping-kaping sampun nyariosaken pendak-pendak Kurawa budidaya materi para Pandhawa. Mesti gagar wigar merga Pandhawa tansah sumandhing dhateng Semar. Ning kejawi saking menika ugi wonten Nalendra ingkang tansah caket kaliyan pun para Pandhawa ingkang ugi dados pamomong pujangganing para Pandhawa. Nalendra ingkang tansah caket sampeyan mangendika. Sinten Kakang? Mboten badhe kula aturaken. Awit menika mbebayani menawi ngantos kula aturaken saged ugi wonten ing madaning Parawatan Agung menika mangke dadi geger. Mergi nuwun sewu Dewate, mergi nggih. Menapa nggih? Menapa? Mboten sah wedi. Sampeyan niku mang paring pangandikan, "Oh, Duna." Wonten dawuh nggih. Ingkang gadhahi panguwaos wonten negaring sedaya menika kula. Sampeyan kula paringi Purbawasesa mang paring pangandikan sapa sing kudu sirna dhisik sadurunge Pandhawa tekaning pati merga wong-wong niku sing ngayomi marang para Pandhawa. Nuwun sewu Ken. Lah kok samangke kula nuwun sewu radi sami bundel penggalihipun menika ngrembak perkawis menapa? Wong nyatanipun sampun cetha. Pamonging Pandhawa menika kalih. Setunggal Semar Badranaya. Nuwun sewu angka kalih menika wujud Nalendra. Kula aturi paring dawuh Nalendra sinten? Oh, nggih, panjenengan kok mboten dong-dong. Panjenengan kok mboten jelas-jelas. Sampun kula aturaken bilih Nalendra menika cetha, mboten ate pisahan para Pandhawa. Mbok paring pangandikan to Kakang Durna ampun diubeng-ubengke. Gek napa perlune mangendika ratu iki ngoten. Oh, Dek Pati sampean kok kan mangan brutu. Bundel pikiran sampean. Sapa ya? Sapa to mang mikir to? Nalendra ireng cemani. Nuwun sewu. Sampun paham mboten? Nalendra ireng cemani ya menika. Sapa? Panjenengan iki ngendikake Prabu Kresna kok angel raja Majama. Saneng botol wayak lur zakat Pathik Indra Jaladewaku. Ngandel ora. Wis pathik to. Dek Pathik iki senengane mancing. Bareng ana kanan kaya ngene iki terus piye? Kanan kaya ngene iki piye iki? Badurna. Bapak Durna. Kula wonten dawuh nggih. Radi Majeng. Nggih. Ngestaken dawuh. Sampun mriki kemawon. Nuwun sewu kula tak nuwun prisa. Mang cethake ampun mang tutup-tutupi. Nggih, nggih. Sampeyan wae maring dawuh yen to iki dadi pangayomaning para Pandhawa ingkang bakal iso ngayomi marang para Pandhawa niku wujuding Nalendra karo Semar. Nalendra wau sinten? Kula tak takon karo sampeyan mang cethake. Lek kula midhangetaken sampeyan Wurunggawa Dura kala wau dereng patya cetha, dereng patya gamblang. Mula mang cethake Ratu Ireng Cemani wau sinten? Panjenengan menika ya aneh-aneh kok. Dadak takon barang menika menapa? Kula nuwun sewu
Ingkang dados nalendra pangayomanipun para Pandhawa menika ora kadang panjenengan piyambak to? Lho, kadang kula sinten? Kula dereng ngertos. Dereng ngertos napa ngapusi? Kula dereng ngertos. Kula dereng ngerti. Ingkang rayi nata Ndarawati. Inggih menika Prabu Bathara Kresna menika dados pangayomanipun para Pandhawa. Inggih, krana Prabu Kresna lan Semar menika Pandhawa mboten saged dipun pejahi. Pandhawa mboten saged dipun damel sakit. Pandhawa mboten saged dipun damel lara utawi pecah. Krana wontenipun Sinuwun Ndarawati lan Semar Badranaya. Ateges panjenenganipun Bapak Durna menika larekipun Pandhawa iso mati nek ratu karo pamonge mau disingkirke. Ngaten. Nun. Ateges panjenengan gadahi pemanggih Pandhawa iso tekaning mati. Nek ratu Ireng Cemani karo Semar disingkirke. Ya ngoten lho, mboten? Nggih. Lah pripun ta? Kula salah. Lho nek tak takon. Kresna menika sinten? Kresna menika Ratu Ndarawati. Saliyane Ratu Ndarawati, Kresna menika kadangipun Setyaki. Saliyanipun Setyaki, Kresna menika sesembahanipun Patih Udawa. Pripun das pundi? Aja guyon lho Kang, wis iki didukani kok malah sembrono. Sing dikersake anak Prabu Ngastina menika sampean mang wangsulan sing apik. Sing kula takoke mboten niku, ning Kresna menika sambung rapate apa karo Baladewa? Ah, menika rayi panjenengan. Saniki kula takon karo sampean. Nek sampean duwe adi, monggo adine bakal dikrenah patine. Adine bakal diancam patine. Oh, mesti mawon kula mboten trima. Wong sing arep ngancam patine adi kula menika, wah, upama manungsa, pun kula jotosi, kula jejeki nganti ora iso apa-apa. Menika tumrap kula. Lah gene iso omong. Lah nggih. Lah kene sampeyan iso omong. Lho lah nggih iso omong kecilik iso omong lho. Lah kersane pripun to? Sampeyan aja gawe gempung atine Baladewa. Sampeyan aja gawe gempung atine Baladewa. Nek teng niku sing bacut nesu, kula ora hitung-hitung teng niki papan pasewakan teng kula ora hitung teng niki pengundi. Nek sampeyan gawe murine Baladewa ana pendhita gelandang nenggala. Apa ora? Pun kek wangsulan. Sinten sing gelandangan niku lho? Nuwun sewu lho, gelandang nenggala. Oh, kula kinten nek ragune Roma Irama. Gelandang jangan gelandang. Begadang. Pendhita kok kupinge jampeng. Mangendika. Mangendika. Kira-kira sapa sing arep mateni Yai Prabu Kresna? Kira-kira sapa sing arep gawe patine Yai Prabu Kresna? Piyai sepuh sing padha lengkenten iki mang wangsulan. Apa Bapak Durna dhewe? Apa paman harus ngene? Menapa Yai Prabu Duryudana nek pancen iso gawe cilik loro gedhe tekaning pati Yai Prabu Kresna, tak kilani dadane. Prabu wonten dawuh mriki menika wonten negari Ngastina sanes wonten negari Mandura panjenengan nuwun sewu ngumbar dhateng dedukan wonten ing dadi negari Ngastina Bawadana wantun matur menika krana kula ingkang paring dawuh mila menawi paduka mboten trimah bab aturipun Bawa Panembandurna sampun ngantos mboten trimah kaliyan Bawa Durna ning kula aturi mboten trimah kaliyan pun Duryudana Yayi kula mboten wantun rai mboten wantun sampun ngantos ngumbar pangandikan ing kados mekaten. Menawa kintenipun Kakang Prabu menika kula nuwun sewu gadhahi panguwaos tunggal wonten negari Ngastina. Nanging kula mboten mathuk, kula mboten condhong. Lan kula mboten sarujuk menawi Yai Prabu tansah ngrembak dhateng pejahipun para Pandhawa. Nek ora mathuk, ora sarujuk. Kenging menapa sampeyan lenggan enak-enak wonten negari Ngastina. Sila tumpang kendhangan dengkul. Nek ora cocok, ora mathuk, ora rujuk. Tumrap kula nggo ngapa ngrungokke guneman sing ora mathuk. Oh nggih, nyuwun pamit kula wangsul dhateng Kalimati.
Astina Maha Prabu Duryudana alona ngandika dohari ning Sun Werkudara alona ngandika dohari ning Sun Werkudara Duna wonten dawuh sampun ajrih panjenengan menika wonten ing panguwasipun Duryudana mila wonten negaring Astina sinten ingkang badhe damel sakit kalian panjenengan kula ingkang tanggal jawab inggih inggih namung radi tratapan batos kula mriki suwantenipun anak Prabu Mandura menika pancen sura sanget ngantos ngumandhang wonten dhateng negaring Astina nggih Amararya wonten dawuh salajengipun kados pundi kula namung kantun nderek dhateng pun Kakang Prembanduna ingkang kula kinten pangendikanipun menika mangke badhe manggihaken srana pejahipun para Pandhawa nggih anak Prabu Ngastina ing rikat lampahing rata tan Pantara prapteng sukuning arga iram kang tumingal katrenjo sawaning Panakawan kula Petruk semana kula Bagong tumraja tanpa larapan wonten dawuh nggih menika kadidene sowanipun Panakawan Petruk ingkang sowan wonten negaring Astina lha iki kok malah ngane-anehi Kakang Durna pripun Dewate Petruk kalian Bagong sowan wonten negaring Astina oh dasare wong ora duwe dasare wong sekeng wong mlarat saura-urane nuwun sewu nggih Petruk sowan menika mboten badhe gesek tertentu namung nyuwun paring-paring lajeng ngaparing ngono Petruk kowe butuh apa
Mangke menawi Petra lajeng matur tumrap kaparingana. Dana Prabaya butuhmu pira? Yen kowe butuh sumbangan, sumbanganmu kowe njaluk apa? Terus diwenehi, terus kon lunga. Mboten pantes menawi ngantasipun menika Datulaya papanipun para her-her, papanipun para luhur, papanipun para pinulya kok ming dienggo drajikan kere-kere kados ngaten menika. Piye, Gong? Santai. Rasa kesusu. Apa awake dhewe iki wis wangun dadi wong ngemis lho? Ketoke wangun. Dengkulmu ya ora. Lah iki sowan kok tiba-tiba Begawan Durna kok ngendikane kaya ngono. Durna iki suarane atos, Tru. Rasa tok gagas, wis santai wae. Wis gek matur apa perlune. Petro, wonten dawuh sinuwun. Padhalarja sak praptamu. Tansah pinanganing kawidadan ring sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe ndayana ning kasantosan. Petra padha slamet sak praptamu. Rekana pati senggone wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Petra. Tak tampa pangestuku tampanana. Punakawan Bagong Padhalarja sak praptamu. Berkahipun sinuwun Prabu Duryudana wilujeng sowan kula. Bekti kula kunjuk sinuwun. Iya, Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe ndayana ning kasantosan. Bagong padha slamet sak praptamu. Pangestunipun Rekyana Patih Senggone wilujeng bekti kula kunjuk Rekyana Patih. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe ndayana ning kasantosan. Oh, Petra kantong bolong padha slamet sak praptamu. Slamet ora peduli apa kowe. Lho. Kawan sulamu kaya ngono. Apa kowe ora nyawang nyata Begawan Durna kuwi suwijining brahmananing Narendra. Aku kuwi piyayi, kowe dibagekke kok. Ucapmu sak penake dhewe. Napa pun pantes nek wong kaya kula niku sowan ratu kok minganane ming ngemis. Kula tak takon karo sampeyan. Apa Petruk iku ndang nanggere sowan piyai luhur, apa kondang Petruk ki nek sowan wong duwe ming arep jejaluk? Apa kondange kaya ngono? Mestine kaya ngono kuwi. Wong ora duwe iki nek sowan karo wong duwe mesti ming arep jejaluk. Ning Petruk ora kaya ngono kuwi. Alah, ora usah dadak silak karo atimu. Nek pancen arep jaluk-jaluk kok. Nuwun sewu, Mbah. Sampeyan niku senengane ngendak karo gunaning jalma, senengane sampeyan niku ngidak karo sak pepadane. Kula ora seneng nek carane kaya ngono kuwi. Mula nek sampeyan mbageke kula nuwun sewu nek kula ora wangsulan mergo sowan kula Petruk niku apik-apik kok teng mriki ming mangsuarani elek dadi atine Petruk mangkel karo sampeyan. Lho, nek mangkel arep ngapa kowe? Kowe nek mangkel arep ngapa? Ngono pendhita plotroke kathoke tenan lho. Truk, sing sabar. Aku ora ngomong to. Biasane sing ora sabar ki aku ning aku saiki sabar. Oh, kok iso sabar? Mangan ayam goreng. Oh ayo. Aku saiki wis iso sabar. Ditampa Pangestunipun Pandurna wilujeng bekti kula kunjuk. tak apa? Pangestu Tamanana. Nggih. Rada mangkel sajae. Bagong Padhalarja. Pangestunipun Begawan Durna Sang Maha Pandhita wilujeng bekti kula kunjuk Penemban. Oh iya tak tampa. Pangestu Tamanana. Lah kaya ngene iki lho. Wong ora tau cegetan aten, ora tau neson. Selagine kowe iki luwih tuwa tinimbang Bagong kok kowe iki gampang murup atimu. Bagong iki malah saiki sabar. Bagong iki malah saiki atine ketok nek gedhe. Ditimbali kaya ngono ya wangsulane apik. Terus, ora nesu. Ora, wis tak sabarke kok, Gong. Pangestunipun Penemban Durna wilujeng bekti kula kunjuk Penemban. Oh iya tak tampa. Pangestuku tampanana ya Bagong. Nggih. Mergi nang nganti kula wani karo sampeyan. Sampeyan niku arep pendhita balane kewan-kewan. Hus. Kok balane kewan-kewan? Nyatane sampeyan ngepek kewan, ora ngepek menungsa. Loh, iki ketoke alus ning saya atos iki. Oh, ketoke kepenak suarane ning saya ora kepenak. Bagong aja ngrembu perkara kaya ngono. Sing apik ya Bagong, sing sabar, sing ikhlas. Nggih. Punakawan Petruk, wonten dawuh sinuwun. Sawise satata. Nggih. Ana wigati apa mula kangge matur marang panjenengan ingsun. Sepisan ngaturaken sembah pangabekti ndungkap angka kalih. Sowan kula menika dipun utus pepunden kula inggih menika Ndara Abimanyu. Abimanyu anakku, nggih. Ya kene Abimanyu utusan nglawan sira Punakawan Petruk. Mugi antadosna ing kawuningan
Ndara Abimanyu menika pendak dinten muwun. Krana kacariyos sampun wonten 3 jandra ingkang lengganing dinten sak mangke menika pepundhen kula Pandhawa 5 cacahe menika nilar negari Ngamarta mboten dipun mangertosi wonten pundi papan lenggahipun. Lah niki andadosaken sungkawaning galih para putra klebet Ndara Abimanyu. Monggo mboten dipun mangertosi wonten pundi lenggahipun para Pandhawa. Ora ana baban ingkang menga, andha ingkang sumendhe banon kang tinumpuk mboten wonten. Malah sampun mboten kirang-kirang Ndara Abimanyu menika nyuwun priksa yanging sabtawarga ngrawuhaken para brahmana winarsi sewa sugata miyang para nimpuna supados nambah utawa madosi wonten pundi lenggahipun para Pandhawa. Nanging gagar wigar tenantuk karya. Tumuli nalika semanten petang-petangan kali kula diitung-itung sapa pendhita sing kula disuwuni prisa. Lah kok magragap Ndara Abimanyu paring dawuh Petra kowe sowan ning Sukalima. Gandeng Kanjeng Rama Kanjeng Wanjadipati kuwi duwe guru sing banget dibekteni. Mula nyuwun prisa karo Eyang Penemban Durna Pandhawa nilar praja kuwi lenggahe ning endi. Nek panjenengan nuduhake matur nuwun, nek ora wis mangsa Baranga Petruk klepat kula nilar Tanjung Anom nganti kalih Bagong sowan teng negara Ngastina. Dados wigatosipun kula menika mboten gadhahi wigatos kaliyan Sinuwun Prabu Duryudana. Nanging nuwun sewu, kula sowan mriki menika betah Begawan Durna. Mergi kala wau kula jujuk wonten ing Sukalima menika suwung. Mboten wonten tiyang babar blas. Lawange gembokan tumunten wonten cantrik sing matur kali kula nek Begawan Durna sowan teng Ngastina wis kula jujuk sowan mriki. Nuwun pangapunten nggih sinuwun sowan kula wonten sanipun Sinuwun Prabu Duryudana menika mboten betah kaliyan panjenengan ning kula badhe nyuwun ngampil Begawan Durna mboten ketang namung sekedhap kemawon. Badhe kula suwuni prisa wonten pundi lenggahipun para Pandhawa dinten sak mangke menika. Nek Begawan Durna saged ngaturaken kula akoni nek pendhita pancen kondang monyor-monyor pendhita kalukengrat wasis wasiteng ngesi. Ning nek Begawan Durna ora iso ngaturaken wonten pundi lenggahipun para Pandhawa pun sarembug kalih Bagong wiwit dinten menika Durna kudu minggat saka Ngastina. Pun ngoten mawon atur kula menawi wonten lepatipun nyuwun pangapunten 1000 lepat nyuwun pangaksama. Oh Durna, wonten dawuh nggih. Petruk matur kados mekaten. Bapak Durna sampun tanggap kula semanggaken, kula caosipun Bawasesa. Petra, pripun, Mbah? Kowe butuh karo aku to, Panakawan? Nggih. Bakal takon apa? Mbok penak jagongan iku adu arep, ora kok ungkur-ungkuran ndak ora kepenak li dirasake. Oh iya, aku tak maju. Nuwun sewu kemaringaken kula majeng nggih. Kula semanggaken Bapak Durna. Durna ina panalinganira lumajaring ratri linenggak jangganira kapisanan aneng merang Bratayuda ing Petra pripun Mbah kowe butuh takon karo aku nggih. Takon apa? Kacariyos Pandhawa menika sampun 3 candra nilar negari Ngamarta. Dadosaken susah penggalipun Ndara Abimanyu, kula nyuwun dawuh. Menawi Penemban Durna menika pandhita ingkang pinter saestu lan ngertos sadurunge winarah, kula ajeng nyuwun priksa. Pandhawa menika lenggahi teng pundi saniki tasih sugeng napa sampun boten wonten? Bapa Penemban Durna utawa Eyang Penemban Durna kula aturi paring dawuh. Simbah Pendhita kula aturi paring dawuh. Pandhawa saniki teng pundi nek pun kecetha keterangane ajeng kula jujuk papan lenggahing para Pandhawa. Ajeng kula jak bali teng negara Ngamarta kula kanthi kondur wonten negari Ngamarta. Ah, gandhok plekundhuk swalu gembol sumarante hawala. Petra, pripun? Wis pirang-pirang dina iki tak arep-arep kok ora ana wong takon tentang Pandhawa. Lah kok dadi kowe tekono ing kene? Kowe takon Pandhawa lungane menyang endi? Kepasang Yogya katuju ing nginu. Aku nek kowe takon karo Begawan Durna, kuwi wis pas, kuwi wis mathok, kuwi wis dadi niatku bakal nuduhake menyang endi dununge para Pandhawa. Alhamdulillah, Gong. Begawan Durna ngerti. Pandhawa lenggahe endi? Heeh. Wis gak ditakoni ae gak dijuk.
Pandhawa gejak kondur terus. Nek kira-kira Begawan Durna ngapusi, ora usah melu-melu wak pacule sirahe engko. Konjruk tegel pacule semen. Lah piye nek pendhita apus-apus arep ngopo? Urip ya mung ngapusi kono kene. Allah modare malah wis ora kokean omongan. Sabar ya Bagong, sabar. Pacule urung ana. Ha mengko aku gawa. Aku dadi sakepe namu kowe. Teng pundi? Petro, Nun. kok sik aku tak takon karo kowe. Dasarmu apa nek aku ora ngerti kok kowe arep nundung karo Begawan Durna? Durna kon minggat saka negara Ngastina kuwi dasarmu apa? Kowe iki meng gedibal. Kowe iki meng ponokawan kok ngelungake brahmana kaya aku. Dhuwur derajatku nang negara Ngastina, dhuwur derajate sampeyan nang negara Ngastina ning sampeyan ora duwe hak kewajiban tumrap negara Ngastina. Lho, kok iso kaya kandha kaya mangkono? Lah nggih. Dasarmu apa? Dasar kula melu duweni negara Ngastina. Sina Prabu Duryudana menika mung ratu wakil. Niku ora duwe hak tumrap negara Ngastina. Sing duwe hak tumrap negara Ngastina menika para Pandhawa. Monggo Pandhawa niku momongan kula tur upama ditelusur babakan sejarah. Petruk niku ngewangi udak-udak. Petruk niku ngewangi gotong semen mikul wedi jaman bangun negara Ngastina. Mula nek kula niku nundung sapa wae teng saking negara Ngastina sing ora duwe hak tumrap kewajiban negara Ngastina kula sah entuk. Ngoten. Kaya sampeyan niku nek Ngastina dilenggahi pendhita sing ora ana nyatane sing putih ming serban karo ketune ning atine kuning jerone ndok bosok kula ora trima. Lho wong sampeyan minggat sing mriki. Ha to, Gong? Cocok. Ora minggat yo gajuli ya, Tru. Sabar, Gong. Aku sabar kok, Tru. Ya. Ora sak gampang nesu ora. Maton to dasar kula. Dadi arep sapriki niku sing dadi lenggah dampar Prabu Duryudana ning Petruk duwe wenang tumrap negara Ngastina. Kula sing bangun Datulaya, kula sing ngewangi udak-udak, kula sing ngewangi gotong bata, kula sing ngewangi makani para pekerja-pekerjane kula niku ya duwe andil tumrap negara Ngastina. Dadi aja dimengke. Sing duweni Ngastina niku mung para-para pengarep-pengarep boten. Pengarep niku duwe pikiran ning sik temandang ora ana apa arep dicor nganggo pikiran. Pikir, Mbah. Badan semanten ugi sing mikir ora ana nek ana sing tukang nyambut gawe ya ora mlaku. Mula loro-loro niki dadi siji. Aja diya-dinya nek ora ana aku, ora bakal dadi kaya ngene. Sakniki tembung kaya ngono disingkirke. Niku tembung sing mikolahake awake dhewe, tembung sing gumendhung mergo awake dhewe. Aja ana aku. Niku pun mboten jalan, sakmenika pun mboten jalan. Sakniki menungso niku kedunungan pikiran, kedunungan ati, kedunungan rasa. Nek gelem gumregah ngumrembihake tangan jangkake suku pikire gelem diolah niku napa-napa bakal kelakon mung kari gelem apa ora tembunge keset apa ora nek keset ya dadi wong rekoso nek ora mesti entuk dalan rezeki niku tumrap kula ngoten diar Petro iso dadi moden ya Tru nek mejang gleling ya Petro ki tur kenyataan kuwi ora mung omongan tok. Dadi nek sampeyan ora iso ngandhake ndara-ndara kula Pandhawa, wo tenan, kula ora mung ngomong goro. Kula ken lunga sing mriki. Kula ken ngangkati sandangan sampeyan lemari-lemari kula ken ngangkati tumpake gerobak terus minggat nduh teng pundi sampeyan papan pernai. Nek aku lunga mesti digoleki para Pandhawa. Kula sing matur. Nek Durna wis lunga, kowe mesti didukani karo para Pandhawa. Nuwun sewu, Pandhawa ki arep juragan kula, kali kula wedi. Kali kula ngitung. Mergo apa? Pandhawa ki niteni karo kabecikane wong liya. Ngoten. Pandhawa ki niteni karo dharma bektine batur-batur kaya kula niki. Pandhawa niku ora tau lali karo dharma bektine kaya kula. Mula arep kula niku ora sowan mbok suwene 7 taun. Nek kula tiba-tiba sowan ten negara Ngamarta, dirangkul karo para Pandhawa. Petruk tanpa kowe aku ora iso kaya ngene. Petruk tanpa kowe Pandhawa ora kaya ngene kahanane. Niku lho apik-apike bebudene para Pandhawa. Mongko wong kaya ngoten niku angel, golek-golekane angel. Ngoten. Dadi kula suwun sampeyan niku nek umpama dadi piyayi ya ngelinga karo labuhane para kawula-kawula, ngelinga karo labuhane karo wong-wong cilik. Nggih, aja sak kepenake dhewe. Ngoten. Petro, nun. Barang kowe kandha kaya mengkono aku pengen jujur karo kowe. Jujur napa? Blaku tang terus terang aku ora ngerti Pandhawa endi. Lah kok wae muni ngerti. Aku memang kepengin nutup-nutupi. Neng barang kowe ngandhake kaya ngono kok terus
luwih becik aku jujur karo kowe ning nuwun sewu nek kowe ngelungake aku ora gelem. Lah nek ngoten kula peksa. Lah nek kowe maksa karo aku, tegese kowe kejak sulaya karo Bagawan Durna. Kula sulaya karo sapa-sapa ora diwaten kula menika bener. Ngoten. Nek pancen sampeyan kejak sulaya karo Petruk, sampeyan ora gelem lunga saka negara Ngastina, mergo iso ngandikake Pandhawa lungane nendi? Lah nuwun sewu, teng pundi pampane wong neter katidayan. Lho. Wani nang karo Bagawan Durna, sing kula wedeni apa mau metu jaba, metu jaba. Petruk, kowe metu njaba dhisik sampurnaning masawakan. Aku meneh keterangan karo kowe. Janji goroh ditenono. Oh, ana pendhita tak ileng-ileng. sahabat kula sempat griwikan dadi kerojokan geguyon dadi tangisan. Upami mekaten malam menika tumrap kula Kamasang Yogya katuju ing nginu. Lha dipun kados pundi Paduka paring dawuh mekaten. Lho, Petra kaliyan Bagong menika awon tanpa warni menika kegiatanipun para Pandhawa. Kula sampun matur menawi Pandhawa menika kinayoman piyai kalih nggih menika pun Kresna kaliyan pun Semar. Monggo Semar menika kagungan putra 3, Gareng, Petruk, Bagong. Nger menawi badhe nyerahken Semar kedahipun dipun ginakaken srana ingkang alus. Jalanipun anake dipateni sik. Mengke nek anake dipateni Semar nelongso. Menawi Semar nelongso piyambakipun tentu sakit. Kembange wong sakit menika pecah. Semar pecah kantun mejahi Natandrawati, Natandra mati kantun mejahi para Pandhawa. Lho, menapa mboten jenius? Sampeyan niku ngomonge kaya sak kepenake dhewe lho. Menika ngaten ya Adipati? Nggih, Paman Arya. Wonten dawuh ketapne para Sata Kurawa. Petruk dibondo tangane kerincung sikile. Gedene pateni nek negara Ngastina. Lah rak malah goleke gawean to Kakang Dena. Sago napa mboten? Sago. Nek sago diketapke, oh inggih ngestaken dawuh. Dinten semenika pasewakan kula bibaraken Surtayu wonten ing pelaringan dawuh sinuwun bodal kang padha sembung sun kundur kedaton kula nun paramantar wasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Surtayu kaya wis ora ana dawuh maneh purna gatining mananggilan sanadyan kundur kedaton jeluk saking dampar kuwi ora gambaran gading kadhiraken sangganing Promban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro ing sami ngambil upacara ning Kemrebon gawe setengah saking Mandra tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah reruntungan tindaknya Sri Naranata wau